You can kill the lights, you can draw the blinds. My heart shackled down, bound to your bed. Can you stay a while? Keep me by your side. Feel my... Kemis, tugas, alati, dali. Wih, gih. Singgale khusus sih. Singgale khusus. Khusus. Pangan. Apa bang lah? Kilo utama. Ini gue cek panas sih. Oh, oke. Okay. Panas. Terus. Gih. Panas. Ini gue ngelok raine api apa rawi. Nah, yo. Pak positif raine elek, ini gue muni. Ya nak lagi. Nah, meteran lek ukurane ranu ora standar kon bali ae. Nggih. Nah. Lagi kacamata anti radiasi mu lho iya. Iki enak semprotan bareng anti corona. Nggih. Ngecek iki peranti ngecek. Piye to kok iki goblok to? Ngene dhisik oh. Nah. Ya dhisik ucap goblok. Sekarang dong. Wes. Wes entek. Teh. Ada nggak? Tentang ini sedal sih. Sedal gitu, matching banget ini. Kalau nang hotel iya, pemerintah yang pinter banget toh. Kacau, jelas. Oke, ong lima jam ya ini gini. Nanti, orang mateng kang. Matamu itu jangan ngomong cocok tangan. Oh, tangan ngomong yuk kang. Mi, nggak kira tanggung ini ki. Mau nambah di KI. Nah, uangnya kau yang ngomong ini. Diadai loh, jadi diadai. Orang nek wong lewat yo Kang. Orang nek wong lewat yo Kang, sepi temen. Nek wong suwepi. Ngidul. Lah iya. Enak suwemper to Kang, Kang. Yo yo, tes semprot razia 55. Ih, ayo raingnya. Raingnya. Itu lah raine sing nyek. Wah, itu ora iso lewat wis woe. Iki wis gen terlarang. Lah kok endi ora lewat-lewat kae? Suwepi. Lewat ayo panen yo mungkin iki sepi wong lewat iki renek alah mbang anu yo mbah sewepi sewepi lewat kosong suwi temen lho iki renek wong lewat mau aku mau wis njaluk tindak tindak isik renek wong lewat to sewepi awane ini wong apa do turu ya kena corona iki ae ae melipis tok ae sitok ganteng ya nyajal iya kok iki mas maksudnya mas, semprot semprot mas sek tapi sek ukur ini mas ukur ukur, ini liwat lah, lebih kurang 1 swidak atau liwat oh 1 swidak, itu wes itu liwat ini sek mas, sek ini nomor siji dikerok jembute mas mas aneh tapi ya mas, dikerok sek wes kerok sek mas, kerok sek mas tes akeh temen Kang tes oh iki lho kat pemerintah terakhir iki cek ora muni oh, aman iki raine wis standar sih masuk terus iki wis terus wis Mas terus aku arep nang Bandar Lampung itu Kang Bandar Lampung salam yo Mas hop wah pas terus minggu yo wah ora biyak biasa terus salam kuat ya Mas yo monggo yo wis dan masuk wis uang mau ditok. Ya jial iki nek mau liwat neh. Jial. Nek mau liwat neh kok anu jajal. Andi iki ora nek mau liwat neh sepi temen iki. Tak kompo sik, tak kompo. Mangel banget ngompon iki. Rusak ora to iki? Ora. Ora iku ora muni. Ambune kok anu, Kang. Kok tai to, Kang. Oh yo kan yo. Kan sikat WC ya. Iya. Ben. Tasmu sopo iki? Tas sopo? Tas kurang. Iki lha lha jumlah iki cari koyo ngono kan. Cok curut iki. Curut iki kan iki ra oleh lihat. Iki koyo sing tubuh kafe kae. Lah iya. Iki ada kowe. Ya opo iki? Ya mau mabrak. Matamu. Bolok mbok tabrak pekok temen kowe. Goblok temen. Protek. Helmmu dingkir to helm. Helm dingkir helm.
mawur mak motor nang belem kuwi. Sampun dhisik montormu. Lah corona piye? Asin. Iki mah uyuh-uyuh mentok iki mong. Sik. Delok wis lain maskeran yo karmu piye. Lah piye lah. Sampun dhisik. Ana 1.5 ora. Kok lek cara ora oleh bali neh ngono. Jinjit cok, jinjit. Kowe iki operasi tunggu. Kafe kae to? Heeh. Kafe mandi. Aku golek iwak. Boleh buat ini ngomong cowok di sini kan siapa kayak? Rahasia 55 rahimnya dihancur lah ini nyawa udah jalan sih kita sih kurang mas oh cowok jinjit kurang rabu gue lo 1 sweet 1 sweet 5 cowok cek datang lagi sih cukur jemputnya orang lagi telah gudul kan gue selalu lewat orang ini eh goseng gue elem Aduh, apa itu iki? Iki terdeteksi. Awakmu panas, Li. Balik-balik dhisik engko wis mari ngene. Ora itu, sak ngene. Kayak masker. Masker khusus iki ben raimu apik. Cawat pula. Iki masker engko kuwi. Masker. Ya, gede. Gede sik ketengah helm. Nah. Wi maskeran dhisik. Masker dhisik. Nah. Lah ben raimu nang kene, cuk. Masker. Lah, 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 lah. Balik. A few moments later.
kuwi. Oh, alah. Oh, ya. Cuk. Two hours later. Wah, bar ngare didelep-delep cah kae mocah koyo jancuk, golek iwak sik lah. Sabun kotor. Jajal dijon nang kowe. Wah. Iki kaya ning sori uga iki. Ajar mau kelakuan sopo jeruk nang kafe tak parani bocah mau asu iso ayo kowe anyune butek asu apa iso asu opo iki lanjut apa mu yo matamu au gogoh to kowe ngomel jateng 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 opi lah pegedang sik Bye.